Padahal rosa-rosa bu, orang mung nyambet gawene, mangane nggih rosa, nyambet gawene nggih rosa. Umat-umat ngentonge akeh. Nggih. Monggo niki diterasaken malih lagunipun Sri Kuning. Sri Kuning. Niki Pak D kula sing ngajeng bawah nggih. Alias Bowo nggih. Bowo melu Bowo ya, Mbak. Nggih. Oh, Mas Bowo ya, Wok. Bowone melu kebeneran. Iya. Wis medang apa urung, Wok? Wis madang. Wong medang wis entung 5 gelas. Iya pancen Mas Bowo ke mandan. Anu mbladi bae dadi ngopine mandan banter. Iya maring buritane nggih banter nggih, Wok. Nggih. Nyirami budinan. Monggo, Mbak. Niku dibawani mangke diterasaken Sri Kuning. Dados monggo. Sinebut pahlawan putri Srene Mastika putra Kanjeng Suralawe duprang agung bojona Bebelo Iratmoyo Tan burung Sri Kuning gugur dadi kusumane bangsa ayo tarik cok
Tidak akan tapi